Mulai. Alise jan kawandel. Ndah neo kalane ora yo juwemblung iki. Wokah sukete. Taro celutak iki. Lah nek ora celutak iki duduk wong lanang. Yo mbah. Wong wis tuwek yo pikir dhewe. Mbah piye to? Lah wong sing duwe lho kowe. Nek parkirane ketel apa neh terminale ngono lho. Berarti luwih nemen lho terminale. Kaya alas. Tapi Mas yo ngono aku perawatan. Lah wong barang ndelik lho, dadak anggo perawatan barang. Ngentek-ngenteki ragat. Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu ngono kuwi ya. Cara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Ngono-ngono ndah mbok goleki, mbok endusi, mbok ambungi. Mbok rewangi tukaran karo wong, gelut karo kanca, ngentekno dhuwit, ngentekno bondo. Lah kok kurang gayan men ngelabui dalan uyuh direwangi gelut. Prei. Macem-macem kowe. Kok bingung barang semak-semakku ki? Pengen roh. Apa mbok iwangi ngelabang ta? Hah? Ngono ya ora apa-apa. Mumpung aku nganggur. Rene nek apa mbok iwangi ngelabang? Rene. Saiki to. Bocah kok celutak cedakan. Kan wis diomongi to mau. Nek ora celutak kuwi lho duduk wong lanang. Halo, Ma. Halo. Piye? Aku ora bali. Ora bali. Arep nggone mbok nom. Oh, akan mbok nom. Oleh, Ma. Ya ora apa-apa. Pirang dino? 2 dina. 2 dino. Ya nek arep 3 dino 4 dino ya ora apa-apa. Duitnya cukup kanggo belanja seminggu ora, Ma? Ya cukup kok duitnya nggo seminggu. Heeh. Belanja seminggu saya cukup ora apa-apa. Ya wis penake. Nggih, hati-hati nggih. Pak. Aduh. Gua. Tak kandhani ya sampean kuwi malah tingak-tingu. Sak umpama kok kerjane sampean ki abot, terus bayarane yo sithik, kudune ki sampean tetep bersyukur. Ora kok malah yo sambat wae. Eling, ning njaba kono isih akeh. Gawean sing kepenak tur bayarane yo gedhe. Wes pokoke adewe ora usah werna-werna. Sing penting kita usahakan hidup tenang, kenyang, senang. Urusan liyane ben diurus tukang rasan-rasan.